Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Selasa bulan tanggal 1 April 2025. Jika bakal channel ten Desa Karangasem, Jaten, Juwiring, Klaten. Cikal bakal channel badhe sowan Ki Ageng Gedhong ten Karangasem, Jaten, Juwiring. Mbok bilih dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Eyang Ki Ageng Gedhong, kula paringi pirsa. Mengke saged dipadosi ten alamat Google Map makam Ki Ageng Gedhong. Monggo. Niki makom sepuh niki. Bentuk bangunane nipun botone boto ageng. Menika makomipun sak ngisore wit ringin. Niki botone ukurane gede banget niki. Mungkin era Majapahitan niki. Ukurannya gede banget nih. Rongkilan luweh andele wandel banget. Makomipun menika Ki Ageng Gedhong. Niki pun sonten dulur-dulur. Pun setengah 6. Dadose ndamel video rada peteng niki. Niki kula nggih dereng suluk niki. Nembe dugi mengken suluk mengken ndamel video kepetengen dadose ndamel riyen. Nah niki makomipun Ki Ageng Gedhong pun direhab. Niki erane era Majapahitan niki botone. Gede banget. Nah niki di bawah ringin. Botone pun di napa kenging wit ringin niki. Kula sepil mubeng riyen ae. Pokoke kula damel videone mengke durasi 5 menit. Informasi dulur-dulur, mbok menawi tempat nggene panjenengan wonten makom cikal bakal, makom ingkang dikeramatke saged diinformasike ten cikal bakal channel. Mengke kula paringi nomor WA ten video kula di bawah mriki nggih. Informasi kagem makom cikal bakal di daerah Surakarta sekitarnya. Menika makomipun Ki Ageng Gedhong, Karangasem, Jaten, Juwiring. Mengaten dulur-dulur informasi saking cikal bakal channel, mbok bilih konten cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kalih di-share. Mengaten dulur-dulur informasi dinten Selasa tanggal 1 April 2025. Matur nuwun.